Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Uhilla dihalalake lakum kadhi sira kabeh lalatas suyami ing dalem bengine poso apa arrafasu jima bimaknal ifdha'i lan nganggo maknane lafaz ifdha' tegese nekani ila nisaikum maring wadon-ira kabeh bil jima'i kelawan jima. Nuzila diturunake apa ayat naskhon krana mbusek krana menghapus lima maring barang kana kang ono apa ma ana iku fi sadril islami ing dalem kawitane Islam ala tahrimi ing atase harame jima wa tahrimil aqli lan harame mangan wa syurbilan ngombe badal isya ing dalem sause salat isya. Hunna utawi wadan iku libasun pakaian lakum kadhi sira kabeh wa antum lan halu ta sira kabeh iku libasun pakaian lahunna kadhi wadon. Lafat libas iku kinayatun bahasa kinayah ta'annu qihima saking rangkulane lanang wadon saking berpelukane lanang lan wadon al ihtiyaju kullin utawa kebutuhane saben-saben suci minuma saking lanang lan wadon ila sahibi maring kancane. Alima perso sapa Allah Gusti Allah annakum temen setune sira kabeh iku kuntum ana sira kabeh ana iku tahtanuna padha cidra sira kabeh etakhununa tegese padha citra sira kabeh anfusakum ing awak dhewe ira kabeh bil jima'i kelawan jima lailatas siyami ing dalem bengine poso wangko akan tumi apa dalika mengkono-kono jima iku li amrin kadhe sahabat Umar wa ghairi lan liyane sahabat Umar wa i'tazaru lan padha alasan sapa Umar lan ghairuhu ilan nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fataba monggo paring tobat sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh qabla taubatikum ing dalem sadurunge tobat ira kabeh wa afalan ngapura sapa Allah angkum sang sira kabeh fal ana monggo ing dalem saiki id akhalla krana wis ngalalaki sapa Allah lakum maring sira kabeh Basyiru monggo padha jima sira kabeh hunna ing wadon jami tegese padha jima sira kabeh hunna ing wadon wa batahulan padha nyupira sira kabeh utlubu tegese padha nyupira sira kabeh ma ing barang kata bakang wis majibake sapa Allah Gusti Allah lakum kadhe sira kabeh abah tegese menangake sapa Allah ing jima minal jima nyatane saking jima au qadri utawa kira-kirane jima minal walati nyatane saking gawe anak wa kulu lan padha mangano sira kabeh wasrabu lan padha ngombe sira kabeh al-laila ing dalem bengi kullau sekabehane lail hatta yatabayyana hingga pertelo ayat haru tegese pertelo lakum kadhe sira kabeh apa al khaitu benang al abyadu kang putih minal khaitil aswadi nyatane sang benang kang ireng minal fajri nyatane saking fajar ayat as-sadiq tegese fajar kang bener kang sodik lafad minal fajri iku bayanun keterangan lil khaitil abyati maring kaduwe benang kang putih wa bayanul aswati lan utawi keterangane benang kang ireng iku makhdhufun dibuang ai minal laili tegese saking bengi syubya kang diserupake
apa ma barang yab tukang pertelo minal bayati sangking putih wa malan barang yam tatu kang dadi dawa ma'ahu ing dalam sartane ma minal ghaisy nyatane sangking peteng bi khaitaini kelawan benang loro abyadun kang putih wa aswadun lan ireng fil imtidadi ing dalem dawane. Summa atimmu monggo nuli nyempurnakno sira kabeh asyama ing poso minal fajri nyatane awit sangking fajar ila laili tumeka maring bengi ai ila dukhuli tegese maring manjinge bengi bi ghurubi syamsi kelan sebab surupe srengenge. Wala tubashiruhunna wala tubashiru lan aja padha njima sira kabeh hunna ing wadon ai nisaikum de wadon ira kabeh wa antum lan ing hale de sira kabeh iku akifuna lagi padha iktikaf sira kabeh ai muqim tegese padha jumengi biniyatil iktikafi lan niat iktikaf fil masjid ing dalam pira-pira masjid. Lafad fil masjid iku muta'alliqun hubungan bi aqifuna lan lafad aqifun. Nah hada sing larang sapa Allah liman kadhe wong kana kang ana sapa man ana iku ya kharuju metu saka masjid wa wa ing hale taiman iku mu'takifun lagi iktikaf fayu jami'u mongko nuli jima sapa man imra'atahu ing wadone man wa ya'udulan bali meneh sapa man ilal masjid. Tilkal ahkamu utai mengkono-mengkono pira-pira hukum al-madhkuratu kang wis den tutur iku hududullahi pelanggarane Gusti Allah, batas-batase Allah. Haduha tegese batase pira-pira hukum li ibadihi kadue kawulane Gusti Allah liya qaifu dalpun supaya kandhek sapa ibad indah dalam sandinge ahkam. Fala taqrubu monggo aja padha nyepak-nyepak sira kabeh ing hudud ablagu tegese luwih banget lafat fala taqrubuha iku ablagu luwih banget min la tak taduha tenimbang sang lafat la tak taduha aja padha nglewati sira kabeh ing wadas al mu'abbaru kang ditembungake bi kelawan lafat la tak taduha fi ayatin ukhra dalam ayat kang liya. Kadzalika iku mengkono-mengkono kabeh kama tegese kaya barang bayana kang wis nerangake sapa Allah lakum kadhe sira kabeh ma ing barang dikira kang wis ditutur apa ma iku yubayyinu mertelake sapa Allah Gusti Allah ayati ing pira-pira ayat Gusti Allah linnasi kadhe manungsa la'allahum supaya manungsa iku yattaquna padha takwa padha wedi maharimau ing pira-pira perkara kang diharamake Allah. Jai Allah uhilla lakum la'allata siyamir rafasu ila nisaikum. Jadi Allah berfirman sekarang dihalalkan bagi kamu semua untuk menjima istri-istrimu. Ayat inilah yang menasakh ayat sebelumnya yaitu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun itu. Jadi ayat kama kutiba alal ladzina min qablikum itu menurut sahabat Ibnu Abbas kan mansukh. Nah, yang menasakh adalah ayat ini. Jadi pada awal mula Islam atau awal mula diwajibkan puasa itu haram hukumnya makan atau minum setelah sholat isya. Artinya ketika sudah sholat isya puasa itu ketika pertama kali kewajiban puasa turun itu tidak boleh makan, tidak boleh minum, tidak boleh jima istri ketika sudah sholat isya atau sudah tidur. Itu aturan pertama kali. Itu adalah aturan orang-orang sebelum
umatnya kanjeng Nabi. Nah, umatnya kanjeng Nabi kan disamakan kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itulah yang mansuh. Jadi ayat ini yang menasah kama kutiba alal ladzina min qablikum itu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Lafaz libas di sini sebenarnya kinayah. Jadi perempuan itu adalah pakaian bagi laki-laki dan laki-laki juga pakaian dari perempuan. Bahasa ini adalah bahasa kinayah. Artinya ta'anuk. Ta'anuk itu ya kebutuhan laki-laki juga kebetulan perempuan. Artinya laki-laki butuh perempuan, perempuan juga butuh laki-laki. Itu namanya hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Kemudian Allah berfirman, Allah mengetahui bahwa kamu semua sebenarnya berkhianat kepada dirimu sendiri. Artinya mereka sudah tidur atau sudah sholat isya berjima kepada perempuan. Contohnya adalah sahabat Umar dan yang lain. Kemudian mereka beralasan kepada Nabi. Maka kemudian Allah memberi tobat kepada mereka. Bahkan sebelum mereka bertobat, Allah sudah mengampuni kesalahan mereka. Maka kemudian Allah, setelah ayat ini turun, sekarang boleh kamu menjima istrimu. Dan ambillah apa yang telah Allah tetapkan. Artinya Allah sudah menghalalkan jima atau makan walaupun sudah sholat isya atau sudah tidur. Maka makanlah dan minumlah sampai jelas di antara benang putih dan benang hitam. Ini maksudnya adalah tanda-tanda fajar itu biasanya kalau benang putih dibentangkan sudah kelihatan, itu artinya sudah terang, sudah fajar. Kalau belum kelihatan masih hitam, itu namanya masih malam. Itu dulu, zaman dulu. Jadi tandanya seperti itu. Tapi sekarang sudah ada jam, jadi gampang. Artinya kita dihalalkan menjima istri atau makan atau minum walaupun sudah sholat isya atau sudah tidur, yang penting belum fajar. Nah, mulai fajarlah itulah kita berpuasa, mulai berpuasa. Jadi beda dengan orang zaman dulu fi sadril Islam, itu kalau sudah tidur berarti itu sudah mulai puasa. Sehingga ada sahabat Nabi yang mau buka ternyata belum ada buka, kemudian ketiduran, maka orang itu sudah nggak berani makan lagi karena sudah tidur. Akhirnya hari itu tidak berbuka puasa, maka besoknya kerja keletihan sampai ditanya oleh Rasulullah, itu asal mula awal-awal diwajibkannya berpuasa. Maka firman Allah, ketika sudah fajar sempurnakanlah puasa sampai malam. Artinya sampai matahari itu tenggelam. Nah, itulah waktu berpuasa. Artinya dari fajar sampai maghrib. Akan tetapi kamu diharamkan iktikaf, diharamkan menjima istri ketika kamu sedang iktikaf. Artinya kamu ketika hari itu iktikaf di masjid dan niatnya adalah nazar, seumpama kalau nazar sehari berarti sehari semalam, maka sehari semalam itu kamu tidak boleh pulang untuk menjima istri, karena hari itu dihitungnya kamu sebagai mu'takif atau orang yang sedang iktikaf. Maka Allah melarang untuk menjima istri ketika sedang iktikaf di masjid, walaupun pulang dulu, enggak menjima di masjid tapi pulang dulu. Tapi seumpama niatnya iktikaf itu adalah sehari semalam, maka sehari semalam itu tidak boleh pulang untuk menjima istri. Itu adalah semua hukum Allah yang telah diterangkan di atas, itu adalah hukum-hukum Allah. Maka jangan sekali-kali kamu
mendekati batas-batas hukum Allah. Dan begitulah Allah menerangkan ayatnya bagi semua manusia. Artinya Allah menerangkan ayat-ayatnya ini, artinya hukum-hukum Allah ini supaya kamu semua bertakwa. Artinya supaya takut melanggar apa yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Wala ta'kulu lan ojo padha mangan sira kabeh amwalakum ing pira-pira bondo sira kabeh benakum ing dalem antarane sira kabeh ai layak kulu ojo padha ai layak kul dese ojo padha mangan sira layak kul ojo mangan sapa ba'dukum sebagian sira kabeh mala ba'din ing bondone sebagian bil batil lan cara kang batal. Al haram itu kelawan cara haram syar'an menurut syariat kasar yang qatigatin maling wal ghasab lan ghasab. Wala tudlu lan aja padha nibake sira kabeh etulung tegese aja padha nibake sira kabeh biha kelawan hukum bil hukum mati tegese kelawan biro-biro hukum kang batal au bi amwali riswatin utawa kelawan bondo-bondo riswah suapan ilal hukami maring biro-biro hakim litakulu darpun supaya padha mangan sira kabeh bitahakumi tegese kelawan gawe hukum fariqan ing golongan atau ifatan tegese golongan min amwalin nasi saking bondone manusa mutalabbisina hale padha nyampur bil ismi kelan dosa wa antum lan ing hale sira kabeh iku taklamuna padha ngerti sira kabeh annakum daman sedene sira kabeh iku mubtiluna padha batalake yas'aluna podo takon ka ing sira Muhammad ya Muhammad anil ahillati saking pira-pira tanggal. Lafat ahilla iku jam'u hilalin jamae lafat hilal. Lam tabdu kang ora pertelo apa daqiqatun lembut. Summa tazitu mongko nuli tambah apa hilal hatta tamla'u hingga keba apa hilal nuran ing nur. Summa ta'utu mongko nuli bali apa hilal kama kadene barang badat kang kawitan apa hilal. Wala takunu lan aja ana wala takunu lan ora ana apa hilal ora ana iku ala halatin ngatasi tingkah wahidatin kang siji kasyamsi wadene srengenge. Qul dawa sira Muhammad lahum maring menungso hiya utawi hilal ahillah iku mawaqitun pira-pira wektu jam miqatin tegese jamae miqat pira-pira batas linasi yadhe menungso ya lamun kang padha ngerti sapa nas biha kelawan miqat au qataziraihim ing pira-pira wektune nandure nas wa mutajirihim lan dagange nas wa adadinisaihim lan hitungane hate wadone nas wa siyamihim lan posone nas wa iftarihim lan mukae nas wal haji lan haji. Lafat haji ku atfun atof ala nas yang adase lafat nas ail ya'lamu darun supaya ngerti sapa nas biak lan carane ibadah haji
lawan waktune ibadah haji. Waktu tegese waktune haji. Falau istamarat mongko lamun tetep apa hilal ala halatin ing atase siji tingkah, lam ya'rif mongko ora ngerti sapa nas dalika mengkono-mengkono hilal. Walaysa lan ora ana apa albirru kebagusan iku bi antak tuna lan yen to padha nekane sapa nas albuyuta ing omah min zuhuriha saking burine omah fil ihram nalikane nindakake ibadah haji bi antang ibu lan yen to bolongi sapa nas fiya ing dalam buyut naqban ing bolongan tadkhuluna kang padha mlebu sapa nas minhu saking naqban wa takhrujuna lan padha metu sapa nas wa tatruku tegese padha tinggal sapa nas albaba ing lawang wa kan lan ana sapa nas iku yafaluna padha nglakoni dalika mengkono-mengkono mlebu omah ora lewat lawange wayas lan padha nyono sapa nashu ing dalik nyono baron ing kebagusan walakinnal birra lan tetapi nek kebagusan dal barri tegese kang dal birri tegese kang andene kebagusan iku man wong itangko kang wedi sapa man Allah ing Gusti Allah bitar ke mukhalafati kelawan ninggal nulayani Allah lan padha nekanan sapa nas albuyuta ing omah min abwabiya saking lawange buyut fil ihrami dalam nalikane tindak ihram ka ghairihi kaya liyane ihram wattaqulan padha wedi sapa nas Allah Gusti Allah la'allahum supaya nas ikut tuflihuna padha bejo kabeh aitafuzuna tegese padha bejo kabeh. Dawe Allah wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Janganlah kamu sekalian memakan harta di antara kamu dengan cara-cara yang batil. Artinya jangan sampai memakan harta orang lain dengan cara yang batil, dengan cara yang haram menurut syariat. Contohnya seperti maling, ghasab, bahkan kemudian mengajukan masalahnya kepada hakim-hakim dengan cara menyuap. Tujuannya adalah untuk bisa memakan harta orang lain dengan cara-cara yang dosa, padahal kamu sekalian mengetahui. Jadi Allah melarang kita memakan harta orang lain dengan cara-cara yang tidak baik, dengan cara-cara yang haram. Jadi zaman dulu juga sudah biasa orang itu mempunyai kecenderungan suka barang orang lain. Nah, zaman akhir lebih parah lagi. Ada tanah sudah dimiliki orang dari turun-temurun, ngerti-ngerti dibuat sertifikat sehingga terjadi double sertifikat. Kemudian mengajukan ke hakim, kemudian di hakim menyuap sehingga terjadilah penyerobotan tanah. Nah, seperti itu adalah dilarang oleh Allah. Itu namanya memakan harta orang lain dengan cara-cara yang batal, yang haram, yang dosa. Sedangkan kamu semua sebenarnya mengetahui itu adalah milik orang lain. Maka sesungguhnya kamu semua itu membatalkan pengetahuanmu hanya karena nafsu ingin menguasai hak milik orang lain. Itu dilarang oleh Allah. Kemudian suatu ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya oleh sahabat tentang tanggal
Tanggal itu kenapa tanggal muda kecil, bahkan tidak kelihatan, kemudian kelihatan besar, kemudian penuh. Ketika tanggal 15 atau 14 itu bulan penuh, tapi nanti akan berkurang lagi, berkurang sampai tanggal 1 hilang, nggak kelihatan. Maka Allah berfirman, katakanlah Muhammad bahwa itu adalah untuk mengetahui beberapa waktu, artinya untuk mengetahui, supaya orang-orang itu mengetahui waktu-waktunya bercocok tanam, berdagang, musim apa, kemudian hitungan perempuan ketika haid, kemudian puasa itu dari mulai hari apa, kemudian tidak puasa itu bulan apa, dan seterusnya. Jadi tanggal atau rembulan bisa berubah-ubah, itu adalah tujuannya adalah untuk mengatur waktu ibadahnya orang-orang, juga untuk mengetahui tentang kapan ibadah haji dilaksanakan. Kalau seumpama bulan itu tidak begitu, artinya tidak dari kecil kemudian besar kemudian kecil lagi, maka orang tidak mengetahui kapan waktu ibadah haji, kapan waktunya puasa, dan seterusnya. Dan kemudian bahwa yang namanya bir itu bukan berarti masuk rumah dari belakang. Artinya ketika itu orang-orang Arab itu kalau mau pergi haji, masuk rumahnya dari bolongan yang bukan pintunya, lubang yang bukan pintunya. Mereka melubangi, kemudian buat keluar masuk ketika mau pergi haji. Kalau mau pergi haji tidak lewat pintunya, tapi lewat lubang yang mereka buat. Kemudian keluar dari situ, nanti pulangnya juga lewat situ, tidak menggunakan pintu yang sebenarnya. Dan hal semacam itu menurut orang-orang Arab itu adalah suatu kebaikan, mereka melakukan itu. Maka Allah berfirman, walakinnal birra manittaqo. Yang namanya kebaikan bukan seperti itu. Jadi itu adalah perkiraan-perkiraan orang Arab yang salah. Jadi biasa orang itu kadang punya budaya-budaya yang tidak masuk akal. Sama di Jawa itu dulu kalau ada gerhana, itu orang suruh masuk ke longan, ke bawah tempat tidur, katanya supaya tidak dimakan Bathara Kala. Jadi hal-hal semacam itu sebenarnya budaya yang salah. Nah itu dimanapun ada. Nah orang Arab pada waktu itu kebiasaannya kalau mau pergi haji tidak lewat pintu keluarnya, kemudian pulangnya juga demikian. Maka Allah memberi petunjuk, walakinnal birra manittaqo. Yang namanya bir itu adalah takut kepada Allah, takut melakukan apa yang Allah larang atau meninggalkan apa yang Allah perintah, itu yang namanya kebaikan. Dan masuklah rumah dari pintunya. Rumah sudah bagus, sudah ada pintunya, masuk tidak lewat pintu. Nah itu adalah bukan suatu kebaikan. Maka takutlah kepada Allah, artinya ikutilah aturan-aturan Allah supaya kita mendapat keberuntungan, supaya kita termasuk orang yang beruntung. Itu mengikuti aturan-aturan Allah yang sudah ditulis di dalam Al-Quranul Karim. Tidak boleh mengikuti budaya-budaya yang bukan dari Islam atau bukan aturan
Allah. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin. Walamma sadda lan nalikane nutup sapa wong Arab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anil baiti saking Arab umrah nang Baitullah amal Hudaybiyah ing dalam tahun perjanjian Hudaybiyah wasalaha lan damai sapa al-kufaru wong-wong kafir ala ayyauda ing atase yen toh bali sapa Kanjeng Nabi al-ama ing dalam tahun al-qabila kang arep teko wa yakhlu lan sepi sapa wong Arab lahu kadue Kanjeng Nabi Makkah ing kota Makkah salah sata ayamin ing 3 dino watu jahizu lan nyiapake sapa Kanjeng Nabi li umratul qada'i kanggo umroh qada wa khofulan padha kuwatir sapa Quraisy alla tafi ing yen ora nyukupi sapa Quraisyun wong-wong Quraisy wa yuqatilu lan padha merangi sapa wong-wong Islam hu ing Quraisy wa kariha lan ora seneng sapa al muslimuna wong-wong Islam kita lahum ing marani wong-wong Quraisy fil haram ing dalam tanah haram wal ihram lan laki nyandang pakaian ihram wasyahril haram lan ing dalam bulan kang dimulyakake tegese bulan haram nazala mongko temurun apa ayat wa qatilu lan padha merangano sira kabeh fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah eli ila idinihi tegese krana ngagungake ngluhurake agamane Allah merangi alladzina wong akeh yuqatilu kang padha yuqatiluna kang padha merangi sabaladina kum ing sira kabeh minal kufari nyatane saking wong kafir wala ta'tadulan aja padha nglewati sira kabeh ing watas alaihi mengatasi merangi wong kafir bil ibtidai kelawan ngawiti bil qaitali kelawan perang innallaha temen sedene Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Allah al mu'tadina ing wong kang padha nglewati watas ai al mutajawizina tegese ing wong kang padha nglewati mak ing barang hatta kang wis mantesi kang wis batasi sapa Allah lahum gadwi mutajawizin wa hadha utaiki ayat iku mansuh bi ayat baraatin lan ayat surat al-baqarah surat at-taubah au bi qouli utawa kelawan dawe Gusti Allah wang qatuluhum haitsu saqiftumuhum wang qatulu lan padha merangano sira kabehum ing wong-wong kafir haitsu saqiftumu ing dalem segala nggon ketemu sira kabehum ing wong kafir ai wajadtumu desa padha nemu sira kabehum ing kafir wa akhriju lan padha ngetokno sira kabeh hum ing wong kafir min haitsu akhraju saking ing dalem segala nggon padha ngetokake sapa kafir kum ing sira kabeh min makata tegese saking kota Mekah wa qad fa'ala lan demikian teman-teman wis nglakoni sapa Kanjeng Nabi bihim lan wong kafir dalika ing mengkono-mengkono perang amal fathi dalam taune Fathu Mekah tahun ke-8 Hijriah wal fitnatu lan utai fitnah ay asyirku tegese syirik musyrik minhum sang wong-wong musyrik iku asyad luwih banget a'zamu tegese luwih gedhe minal qatli tenimbang saking perang minal qatli tenimbang saking merangi lahum kadhe wong-wong kafir fil haram ing dalam tanah haram awil ihram utawa nalika nyandang pakaian ihram alladzi kang ista'zamtumu kang padha ngegungake sira kabeh
hu ing tanah haram, bulan haram, lagi nyandang ihram. Wala tuqatilu lan aja padha merangi sira kabeh hum ing wong-wong kafir indal masjidil harami ing dalam sandinge masjidil haram fil haram tegese ing dalam tanah haram hatta yang qatilu hingga padha merangi sapa kafir kum ing sira kabeh fi ing dalam masjidil haram fa in qatalu mongko nak lamun padha merangi sapa kafir kum ing sira kabeh fi ing dalam masjidil haram faqtulu mongko merangono sira kabeh hum ing kafir fi dalam masjidil haram wa fi qiraatin lan dalam siji qiraat bila alifin kelawan tanpa alif fil af'ali dalam pira-pira fi'il as-salasati kan telu tegese la tuqatilukum iku ora nganggo alif ing dalam siji qiraah. Kadzalika iku kaya mengkono-mengkono perang al-qatlu tegese perang wal ikhraju lan ngetokake iku jazaul kafirina balesane wong-wong kafir fa ing tahu mongko lamun mandek anil kufri sang kafir wa aslamu lan padha mlebu Islam sapa kafir fa innallaha mongko temen sedene Gusti Allah iku ghafurun zat kang akeh paring pangapurane lahum kadhe wong-wong kang padha mlebu Islam ar-rahim tur kang welas asih ing dalem akhirat wong bloko bihim lawan wong-wong kang padha mlebu Islam wang qatilu lan padha merangano sira kabeh hum ing kafir hatta la takuna hingga ora ana alatu jadi tegese hatta la tujada tegese ora di temu apa fitnatun kemusyrikan syirkun tegese musyrik wa yakuna lan ono apa adinu agama al ibadatu tegese ibadah iku lillahi kagungane Gusti Allah wahdahu halai ijane Allah layak butuh tegese ora nyembah siwahu ing saliyane Allah fa ining tahu mongko lamun wis tutup syirki sangking musyrik fala ta'du mongko aja padha nglewati sira kabeh alaihim ing atase merangi wong kafir dalla nuduhake ala hadza ing atase iki ayat fala udwana mongko ora ana musuh ora ana permusuhan ai ittida'un fala ittida'a tegese ngawiti bil qatli kan perang au ghairi utaliyane perang illa ala zalimina kajaba atase wong-wong kang padha zalim waman lan wong intah kang wis tutuk sapa man falaisa mongko ora ana sapa man ora ana ku bizaliman lan wong zalim fala dwana mongko ora ana musuhan iku maujud alai ing atase man dawe Allah wa qatilu fi sabilillah ladina yuqatilunakum wa la ta'tadu dawe Gusti Allah perang sira kabeh dalam i'la idini dalam sabilillah kamu semua peranglah dalam sabilillah perang kepada orang yang memerangi kamu tetapi jangan melewati batas. Artinya tidak boleh kamu semua memulai perang karena sesungguhnya Allah itu tidak suka kepada orang-orang yang melewati batas. Ayat ini mansukh, artinya awal mula Nabi itu tidak boleh merangi orang kafir kecuali orang kafir itu memerangi kepada Nabi. Ini adalah terjadi ketika Amul Hudaybiyah, yaitu tahun perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah itu kan Nabi waktu itu mau umroh, tapi dihalang-halangi, dalan itu tutup karo wong kafir. Ora oleh Nabi umroh. Kemudian mereka tidak memerangi, tapi menutup jalan untuk umroh. Nabi rak boleh ke Mekah, maka waktu itu Nabi tidak bisa melanjutkan umroh. Kemudian ada perjanjian namanya perjanjian Hudaybiyah.
Tapi ayat ini mansuh, dinasah dengan surat Baroah. Wakilah mansuhnya bukan dengan surat Baroah, tapi surat ayat berikutnya. Artinya waqtuluhum haitsu saqiftumuhum. Ayat ini kan perintah Allah, perangilah orang-orang musyrik itu dimanapun kamu menemukannya, dan keluarkanlah mereka dari negara mereka apabila mereka mengeluarkan kamu. Nah, orang-orang Arab itu kan mengeluarkan Nabi dari kota Mekah. Nabi aslinya kan penduduk Mekah, kemudian diusir ke Nabi hijrah ke Madinah. Maka kemudian begitu turun ayat ini, maka Nabi memerangi mereka. Itu adalah terjadi pada tahun Fathu Mekah, itu tahun 8 Hijriah. Nah, Nabi ketika itu sudah tidak ada halangan lagi untuk masuk Mekah. Tapi waktu masih tahun Hudaybiyah itu kan mau umrah saja tidak boleh, dihalang-halangi karena Mekah masih dikuasai kafir Quraisy. Tapi ketika ayat ini turun, ini sudah Fathu Mekah, sehingga Nabi sudah boleh memerangi orang-orang kafir Quraisy sampai menaklukkan Mekah, sehingga Mekah menjadi kekuasaan Nabi. Tetapi Allah itu berfirman, wala tuqatiluhum indal masjidil haram. Sebenarnya perang di Masjidil Haram atau di Mekah itu tidak boleh karena itu adalah tanah haram. Tetapi karena orang-orang kafir Quraisy itu memaksa Nabi untuk tidak memasuki Masjidil Haram, padahal Nabi sudah dihalangi pada perjanjian Hudaybiyah. Maka ketika itu Fathu Mekah, karena Nabi diperangi, maka Nabi juga memerangi mereka. Akhirnya mereka pun bisa ditaklukkan ketika Fathu Mekah. Aslinya Allah wala tuqatilu indal Masjidil Haram, kecuali kamu diperangi di situ di Masjidil Haram. Lagi mau umroh kok diperangi. Nah, waktu itu kan terjadi perang, yaitu perang Fathu Mekah. Ya boleh berperang, maka Allah memerintah perangilah. Itu adalah balasan bagi orang-orang kafir. Maka ketika orang-orang itu sudah masuk Islam, artinya sudah berhenti dari kekafiran, maka Allah sifatnya Ghafur dan Rahim. Nah, ketika sudah masuk Islam, kamu tidak boleh memerangi mereka. Tetapi kalau masih musyrik, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillah. Bersihkan Mekah dari kemusyrikan. Nah, terjadilah yang namanya Fathu Mekah itu. Semua berhala yang disembah orang-orang kafir Quraisy yang ada di sekitar Ka'bah ketika itu dihancurkan semua, sehingga yang boleh disembah hanya Allah. Enggak ada Lata, Uzza, Manat, enggak ada. Tuhan ada Allah, yang wajib disembah adalah Allah. Tidak ada di Mekah waktu itu yang namanya patung-patung, habis semua. Itu adalah tahun Fathu Mekah. Tapi ketika mereka sudah tidak musyrik, maka sudah tidak ada yang namanya permusuhan. Walaupun mereka aslinya kafir, tapi sudah masuk Islam, menjadi saudara. Sudah nggak ada lagi yang namanya permusuhan, kecuali orang-orang yang zalim. Nah, kalau orang-orang itu zalim, sudah ngaku Islam tapi masih memusuhi Islam, maka boleh itu diperangi. Tapi kalau sudah masuk Islam, berhenti dari kemusyrikan, berhenti memusuhi Islam, maka itu sudah bukan zalim lagi, sudah bukan musuh lagi, wajib dilindungi. Itulah ayat 2 ini. Jadi ayat yang pertama itu, satu ayat itu turun ketika perjanjian Hudaybiyah, tapi ayat itu mansuh dengan ayat waqtuluhum haitsu saqiftumuhum. Ini adalah ketika Fathu Mekah. Itu ketika Nabi pertama kali memenangkan atau menguasai kota Mekah.
itu terjadi tahun 8 Hijriah, itu tahun Fathu Makkah. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.